mangan rong mangkaan. Nggih. Aku siji. Oh. Lan bulan klaket awan. Berhasil sampai juga. Sebelum perusahaan sampah itu rencananya sudah salah jawaban. Kanek. Gak enak generasi ini. Mana-mana. Jarang. Generasi ini ra enak. Mantuku jare arep nerusne. Jarene. Sing sinten? Maput napa? Duh kaya wong anu. Masmo. Mau. Maneman. Pisan kasih. Nggih maneman. Tapi wong arep di online ne lho. Awak online. Nggih kudune ya online ya jalan dhewe. Rene. Maksudnya nggih online nggih. Terus jalakno dhewe tetep ngono wis. Malah iso ngananiri. Nek pegangan ora repot. Aku ya iya kok baik sih. Anu, pengalaman ki angel. Maksudnya wong duwe skill ki angel. Lah botine kok balik dhewe arane sing pon. Ya nggih. Gak angger wong, kadang ya bener kabeh mungkin pomane sing njaluk dipelajari ya tak pelajari. Ora enak. kadang bener wong iki saged kabeh iso tapi kadang beda, rasa beda. Ya Bener mesti beda. Nggih. Siji tarang siji rasa. Nggih. Ya. Mesti beda, Mas ya raciane anune sing belajari pertama. racian beda. Angger ya, angger. Wes gede mawon. Jarang masalah. Es puter iki jarang wong iso. Nah ini wis tekan langka. Surabaya kuwi jare super wis Betul ana. panen. Anu wae. Surabaya akeh sing ngendeki aku. Lagi masalahnya ngapa ya nganu kan sistemnya butuh kesabaran nek iki. Wong e saiki rata-rata akeh sing gak sabar. Kesusu ya. Wis serba alat kabeh arep. Iki sik manual. Cari ngono ya kok. Nek keliling ngono kuwi ya. Ketok kaya ora ngedoli. Ning ora. Yo ya. Kita ya ding ngomong. Tak krasa. Sabar itu sabar. Urung bergeduk-geduk kok. Proyek ya ora mungkin ora iso. Nggih. Aku nak dia bujuk dhewe. Ora sing mendek-mendek iki. Wayahe ya. Tapi anu ya. Lah iki Mas nggih. Nah, Nggih, teh terus ya, maksudnya telas terus. ora pokoke awakku cek lihat bal terus ngono ya. Maksud iki cek iki. Nggih.
Siswa tambah medal terus. Kalian aku nek dodol nanti kelarin nang duwe jam-jaman lho. Berkelas duwe piye. Nggih. Lah kok ora mandek nek dindek ya mandek nek ora ya wis manu. Kudune anu Watri. Wis kudune wis ayahe gawe sing nguntir. Duwe oh rakyat. Ya tapi maksudnya tenagane rada enteng. Ya kurangane apa sikile. Nggih. Tangane ya pancet to. Nggih, tangane panggah tapi saurarane omo wis entek, mulih kan cepet barang. Cepet. Di nonton yo entek kagetne. Iki ora ta. Ya cuma nek Baru bakul jam-jaman Mas, siapa? Jam-jam ini lewat jam-jam ini lewat ini. Iya. Eh. Dua patu wi jam-jam ini kudu teko kene. rutene pun anu. Anu yo mlaku wae. Ini Dek kapan kan? Dek. Sebeni. Oke, rutene. Nah, aku kayak aku. Jane Iya, malah kesel. Kesuwen dek kadang jam saka kurang seprapat. iya. Rute jam sakmene engko nek wilayah kono, jam sakmene wis teko kene. Itu yo ngono lho. Iya. Ya kami iki jam anu. Baik kan ini. Nama tindak-tindak. Dewi iki men iki to, Bang. Rei. Ngantos nganu mriko, rabbit napa mriko? Mboten. Enggak tahu aku saiki. Bekasem. Kasem Marangan. Ini malah Mboten, pun mantuk cuma maksudnya kasih teng kantor. Nek kirime niku jam cepet jam 1, jam 2 mun mantuk. Mantuk ya mulih niku ya jam 5. Nonton iki wis longgar, ora ono karet ora turu teng kantor.